Hai. Aja anu sik kowe aja sembrono. Nek pancen ngerti-artine kowe aja sembrono sik. Sok tahu. Haik itu apa? Restoran Jepang. Saiki ngene, beliaunya itu bisa berbahasa Indonesia, enggak usah kamu pakai bahasa Jepang. Bahasa Indonesia mawon. Nah, bahasa Indonesia biasa wae. Ya. Tapi saya juga tidak pakai cetha loh Pak, bahasa Indonesianya. Oh, ora apa-apa. Yang penting sak mampumu beliau sudah bisa menangkap ya, kok. Pokoknya ya dimaafkan lah witiknya. Iya. Witiknya. Iya. Ayo monggo. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh iya, selamat pagi. Dekik pipine, Pak. Bojo kula ya dekik ning silite, Pak. Aduh Silit. Sik ta. Monggo terus ke sing sopan to. Nggih. Aku lek matur to, Pak. Engko ben dilaporke ning Jepang kono, Lah, oh orang Jawa itu orangnya sopan-sopan ngono lho. Iya. Kok ngrembug sing ora. Sopan, Oh, ya. Ya. Boleh berkenalan? Ya, Namanya siapa? Misaki. Siapa? Misaki. Misaki. Iya, Panjangnya? panjangnya. Cuma itu saja. Itu namanya saja? Cuma itu saja. Oh pendek ya? Oh ya. Misaki. Iya. Misaki. Jepangnya mana? Jepangnya mana Jepangnya? Dari Osaka. Osaka. Oh Iya. cedoke Polokarto, Sidan terus. Gitu Pak. Kowe kok tak kampleng lho. Osaka. Lah wong Osaka kok cerake Polokarto iki padake Bekunang ngono piye? Osaka kecamatannya mana? Osaka. Di sana enggak ada. Tidak ada. Enggak ada. Kota ya, kota. Iya, kota. Kotanya mana? Namanya kota Ibaraki. Ibaraki. Oh, tetangganya Shinsui itu ya. Ngene reng. Sabun. Sabun ke lah Shinsui to, Pak. Ngene reng. Pak, ampun duka, Pak, ngapunten, Pak. Semenjak kapan Anda Mbak Misaki datang ke sini? Mbok jenengan piyambak mawon, Pak. Lah gunane Oh, apa nggih, nganggo nggih, bintang tamu gunane apa? Semenjak pripun mau, Pak? Semenjak kapan, Mbak? Semenjak kapan ada di Indonesia? Tahun kemarin ya. Akhir Desember. Akhir Desember kalih doso kalih 23. 23. Ya. 2023. 2023. 2023. Ya. Ya. Oke. Bisa nembang. Belum, interogasinya belum selesai ya. Dalam rangka apa Anda kelitah-kelitih di Indonesia? Niku lho Pak Rono Rene niku napa jenenge? Dalam rangka apa Anda datang ke Indonesia? Lah neng tekolak terus Rono kan kelitah-kelitih to Pak jenenge niku. Ora klitah-klitih. Ya ringin putih terus esuk teng mriko ngoten. Ya pokoke ngono kuwi basane. Dalam rangka apa? Untuk meneliti wayang. Meneliti wayang. Ya. Tapi tidak untuk menjajah Indonesia lagi kan? Oke. Sudah bisa mengerti tentang wayang? Ya. Ya. Ya, sedikit. Sudah bisa mengerti tentang gamelan? Gamelan. Ora game online. Ya itu slot, gamelan. Ya. Sudah bisa nutuk tuh apa Pak? Nabuh. Nah, bahasa Indonesia nih kok. Memukul dasmu. Pak emosi. Mangkel kok. Tangbel Wartoyo sik nampa ora. Pak emosi. Sudah bisa nutuk? Itu loh bermain ya, gamelan. memainkan. Ya. Apa yang bisa? Apa yang sudah bisa dimainkan selama kamu di Indonesia? Paling senang gender. Apa? Gender? Iya, gender apa? Gender pecel apa? Gender apa? Wih gendar ya, Oke, gendar ya Pak ya kayak. Gender apa? Gendernya apa? Jeneman berkambang apa gitu? Ya, minta ular kambang. Ular kambang. Oh, ya. Lho, iso basa Jawa no. Ya, saya Ular kambang iso Jawa. Jaluk itu long diaturin gender. Waduh, kok ya pas gitu.
malu aku. Rezeki. Ibaratnya golek obat perangsang. Seneng aku. Dipersilahkan ke sana ya. Ya. Tapi mohon maaf, karena itu yang punya gender harus tetap di situ, nanti duduknya di pangku. Enggak, ya. Enggak, biar Pak, di mbok nenek kanca seneng ki mbok yo sing ikhlas to, Pak. Lah kowe ora ngerti watake sing gender kok. Lah gur mangku tok matake. Mangku wae kok kurang ajar iki kok. Gur mangku tok lho, Pak. Lah. Kangen dindi. Aku sing ngerti kok. Dipersilahkan. Saya persilakan gender Ular Kambang yang nembang Ibu hamba negara. Putri Anjarsari. Pokoknya Ibu Putri. Waduh, kok dilompati. Tadi Mas ini. Pelok apa selindro, Mbak? Alah gogrok, Pak. Pelok apa selindro? Aku tak sampluki lho. Iya, Pak. Cek kono pelok apa selindro. Pelok apa selindro? Selindro sama. Iya. Selindro sama. Lho, nuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu wonten sida dadi piyai Jepang pun saged gender. Monggo panjenengan sami belajar kelawitan, ampun nganti kalah kali piyai Jepang. Nah, ini untuk memotivasi memotivasi kita ya. Lambemu. Selindronya ini. Kuwi Udah pindah ya. pinter Mbak Misaki teman Iya, Pak. Ndagel, Pak. Terus seneni ya. Mangga, tolong Mas untuk kameranya di close up ya Mas yang dari sana ya Mbak Misaki. Ke arah mana, Pak? Ke arah yang gendel apa ke arah garing ya enggak perlu. Iya. Saya Yang mikira yang iki malah medeni. Lah iki kula tak tanglet sih. Kok dikira gareng pung wingi mikira. Kirian. Saya tinggal enggak apa-apa ya. Iya. Baik-baik di sini ya. Iya. Oke. Arigato ya. Oh, iya. Oh, hari ini mburi kayak. Oh iya. Ya mangga. Oke. Mangga Mbak. Nuwun sewu itu sindiknya itu kurang masuk itu. Ini yang didelepkan ya ini. Sing dito, Pak. lho kuwi lho, lah itu sudah bisa itu. Ya, didelepkan. Iya. Mudeng didelepkan ra? Dong apa ora? Dong ya, dong. Wis kowe menengo. Nggih, tak Wis meneng, nggih. mikir diseleke. Ya aja ganggu kawigaten niki. Wow, tenan iki luar biasa iki. Iki anugerah tumrape warga sida dadi kok. Menengo nang kono ae. Ya, Mbak. Neni. Janur gunung Sik, gampange menengo timbangane ora bener. Menengo wae iki mergane inti iki. Menengo. Wis, ora urung tiba 5 terus dadi 1. Monggo, terus kae. ukuran pun derpi
Tepuk tangan kagem. Luar biasa. Terima kasih sekali. Beliau dapat salam dari seniman dalang dari Karanggede Boyolali, Ki Suryanto Purbocarito. Cangkemmu disutunan wingi. Maksudnya, kenapa nentok ngomong? Kenapa ngomong dereng? Kulo ki sakit taate lho nek karo bapak kita. Kon meneng yo meneng-meneng tenan. Ngene lho, Reng, intine beliau ikut terima kasih. Nggih. Karena beliaunya mbake dari Jepang itu nguri-uri budaya dari tanah Jawa. Betul Pak. Ya, Leres. Suryanto matur nuwun sangat. Pak Gede. Suryanto mriksani ugi sembah nuwun. Anu berdiri lagi. Berdiri lagi. Ya, berdiri. Ya, Mbak, gurunya siapa Mbak yang ngajari geni? Gendernya Pak Bambang Siswanto. Pak Bambang Sis, Mas Bambang Sis dari Klaten Trucuk Ya. itu. Oh iya, itu paman saya itu. Oh, Man paman sing guyang jaran. Pokoknya wong sing pinter ki dulurku ngono lho pokoke. Nggih, man paman sing guyang jaran napa-napa popok beruk keli. Iya. Saya terima kasih ya Mbak ya. Ya. Salam hormat dari kami seniman-senimati dari Jawa. Saya terima kasih sekali. ya terima kasih Rencana banyak. pulang ke Jepang kapan? Saya sampai September. Enggak kepengen tinggal di Indonesia nikah sama orang Jawa. Jangan. Kenapa? Karena kalau nikah sama orang Indonesia, kalau orangnya itu seperti Gareng itu percuma. Loh, ini orang Jawa itu penggemarnya Jepang loh Pak. Aku videonya ndokeh loh Pak. Video Jepang zaman Hiroshima Nagasaki. Iya, ngerti Ah, aku iya. ngerti. Maksudnya ngerti. Ngerti. Marah. Enggak. Terima kasih sekali, makasih. Selain menggender, mendalang bisa? Ya sedikit. Bisa ya? Ya. Hebat. Jangan pulang ya, di sini aja. Kalau dalang apa? No suluk Pak. Suluk bisa. Suluk Coba. ojo bisa. Ojo apa? Suluk ya? Ododo apa? Ododo nem aja. 6. Ya. Ah, Jogja apa Solo? Jogja apa Solo? Solo. Apa Solo. cukup ganti warna kono? Iku tak jegal lho wingi. Lah nek ora tekan Jogja Solo lah ya teko ngendi? COD lho Pak, COD. Ambil tengah-tengah lho Pak. 6 ya Mbak, bener 6 ya? Ya, dodo 6. Cangkep ya? Ya. Ya. Betul pando tatakate soyo Indri yakso soro maru to Pao no margo no Juga ya, terima kasih sekali. Oh alah. Gusti. Luar biasa, Reng. Apa lah kewirangan ngatasi kuwi bendina nonton wayang kuwi ndageli wayang kuwi ora iso suluk. Wis suluk ra iso lah, suluk sik. Kuwi iso, kuwi dhewe. Kula suluk kleru angop kok Pak. Terima kasih, Luar Mbak. biasa, hebat sekali. Ini penting lagi Pak, penting. Pertanyaan saya ini penting. Ya, tenan lho kuwi aja ndelek. Mboten. iya. Nek masalah film mboten. Tak bagi wartoyo lek. Iya tenan. Tujuan Anda memperhatikan budaya khususnya wayang buat apa? untuk Mau ditiru ya? untuk disertasi. Oh, itu tadi Ya. ya, untuk irigasi itu toh, ya. Apa tadi? Di apa? Disertasi. Oh, disentri. Minum biomoringa ya. Pak, nyuwun urip Pak, kula nyuwun urip tenan Pak. Nyuwun urip Pak kula Pak. Terima kasih. Oke, terima kasih ya. Ya. Terima kasih. Iya. Oke. Coba Melempar manggi. Manggi lempar mangga ku dapat. por Mbak Ella lagi. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Macange
Palimbo. Wah, sehat nggih? Sehat ing estunipun. Sampun purna nggih kuliah nggih? Nggih dereng no. Oh, dereng. Dereng S3 niku sik kawan tahun iki melebet kawan tahun ingkang kawan. Belebet itu apa? Niki sampun melebet Melebet? tahun ingkang kawan. Oh, nggih, mergane nuwun sewu lho, Reng. Bukan asli dari Jawa, Bukan tapi dari asli Sulawesi. dari Jawa. Mula pengendikane iki rada eneng kagok-kagoke barang sing lumrah, Nggih. tapi dheweke diusahakan kepengin cara Jawa sing bener kuwi ora apa-apa, ora masalah. Estunipun sampun leres namun dialekipun ingkang radi beda. Memang Mergo gini. asli saking Sumatera, Sulawesi. Sulawesi. nggih. Pangapunten, tapi nggih saisa-isane setete kula perbaiki basa Jawa supados saged melampah kanthi sae. Dik, ora setetek. Sedikit demi sedikit. Setitik. Nggih menika Pak Dekareng. Nek Panjenengan kok ngertos nek kula tekan kene tanggal 3. aku Sing dikabari ngabari sapa? Mas Trio, Mbak Elisa iki kesregepen kok Mas. Tanggal 3 wis tekan kene. Lah ya saking suwine niku Pak Lah, Tantut. nggih. Pangapunten tanggal 23 kalih dosa. Nggih. September niku kalih dosa 23 taun kepengker. 23 Niku jawab kalih dosa 23. taun. Kalih dosa ki 20 Kurang 20 tahun 2023 karepe ngono lho, Reng. Ah, leres. Lu niki lho cerdas dalang cerdas niku ngaten niku. Dalang cerdas, galeng ora cerdas kok kuwi kok. Lha itu nek tembung kalih dosa 23 mbok kalih jinah ngono sisan to malahan. Maksudnya tahun kepengker niku sempon jawab via Mas Trek ya. Mas Trek. Mas Trek. Mas Trek niku anu bocah kula. Oh niku bocah panjenengan. Nggih, Mas Caidan. Mas Trek. Mas Nggih. Trek. Ya, Pak Nggih. Trek niku kula saking dawuh saking Pak Lurah ngaten. Nggih kula siap berangkat. Lajeng kok tanggal kula kemutanipun tanggal 3. Wis liwat jembatan kok sepi. 3 kalih dosa 23. Tekan mriki sepi. Sepi, mboten Sepi, wonten kalau- tratake sebelah ngendi. Lah ratake sebelah ngendi. Pak Tantut ngendi, Lah, Pak Kareng kok ya ora mangkat. Aku Oh ya ora susah mangkat toh. wong tanggal 3 ora ning acara kene kok. Acarane lagi wengi iki. Pancen Nggih, ngapunten. sportivitas dijunjung tinggi. Laras, Mas, laras. Nah, Nggih. oleh Nggih. Mbak Elisa. Saged sowan mriki nambah sederek kalih panjenengan sedoyo warga wong Tusidut. Sido Mukti. Sido Dadi. Sido dadi. Sido Nggih, sido dadi ning nyatane ya dados. Sido Mukti tenan. Nggih, Perdadi Mukti niku Dadi Mukti. wau. Ringin petak nggih. Ringin putih. Nek desane apa dibasake. Oh, mboten. Saiki nek ringin petak ki apa dikaprasi kabeh godhonge ringin kok petak. Lah niki biasanipun napa-napa niku saenipun dipun basahaken. Ya ora iso no, pamane saiki desa suren dibasake segawon kendel ngono. Oh, Nggih mboten to. niku nggih mboten. Nggih mboten. Suren. Suren. Segawon. Su kuwi su, ren kuwi leren. Su dadi segawon leren. Upamane ngono lak ya ora entuk to. Mboten, nggih, Nek mboten. bojone basa-basa desa niku jangan sampai di Oh, pun Anu, sami niku nggih, Jadi nggih. ringin putih ya ringin putih. Ringin putih menika. Ora ringin petak. Mboten nggih matur nuwun sampun dipun penakaken menika. Ya. Aku ngrungokake omonganmu malah kaya pilek ngene aku. Yo beda dawa cawara tewa desa nawatata. Desa mawa cara, negara mawa tata. Dadi nek ana klita kelintu tur dadi yo njaluk agunging samudera. Samudira. Nggih. kowe mengko suwe-suwe ngrungokke suarane Mbak Elisa malah setruk ki reng-reng. Mboten, Pak, mboten. Niki mau pun nyicil kan. Rada lara ketoke dengkule yo. Tapi apresiasi yang hebat luar biasa. Nggih. Saknyatane piyai saka Sulawesi tapi bahasane saged sae, Pak. Nggih. Basa Jawane. Sulawesine ngendi ta Cahayu? Sulawesi Tengah Pakde Kareng. Pase ngendi Sulawesi Tengah? Pernahipun nek bapak kula niku seko toli-toli. Pernahipun Pakde Kareng. Bapak? Bapak kula seko toli-toli. Toli.
Nggih. Kok Panjenengan kaya nate. tahu ngerti alamat kuwi aku. Apa nate dugi Amerika? Toli. Palu kuwi Palu. Nek Palu tesete bi niku ngen cedak banyu toli-toli niku. Kok iso urip ya kowe ya? Nggih saged mawon dugi mriki ya gede lho. Palu to? Lah nggih. Bayine Elisa lahir di Palu. Lahir di Palu kok iso urip lho. Ya gak ngono konsepe. Oh, Palu ki? Masa lahir di Palu rompone ya ora mungkin lah. Mana ada ibu melahirkan malu dewe. Lahir? Palu maksudnya daerah Oh, lho Pak. nama daerah. Iya. Bapak saka Toli-toli. ya kuwi mau alamate kono kuwi mau. Terus Ibu Seko Lambelu Pak Dekareng. bapak toli-toli. Nggih. Ibu. Seko Lambelu. Wong ditekoni kok malah nglambek-nglambekke to kowe iki. Boten niku la M B U L L U niku Lambelu. Lah iya lambelu. Nggih. Lah nggih L M lam B E P L U lu Lambelu. Lah iya lambelu nek ringin putih kene iki lambemu ngene iki. Oh, cara mriki. Oh, iki ya nama daerah. Nggih. Niku. Wah. Ingkang baken kula nderek mangayu Bagio nggih menika anggenipun merti dusun menika saged kelampahan kanthi sae wilujeng sedaya kemawon mugi-mugi datosaken berkah katur sedaya para warga ingkang nderek melek sedalu. Piye rek? Ngerti maksude kowe rek? Wilujeng. Iya. Padahal aku tuh mikir wes mumet loh. Wes tak toto piye carane ben api gitu loh. Iso ditampa, Nduk. Ditompo. Dadi tok ditampa ora ditompo. Ya, karepku ben iso Ditompo. ketompo kanthi sae. Dadi apa sing mbok ucap kuwi Nggih. iso ditampa karo warga masyarakat. masyarakat. Apa to karepe, apa to Injih. maksude. Injih niku lho, sak iso sak saget-sagetipun. Ya satetek. Lah mbake kok gumujeng ngantek nangis-nangis to, Mbak. Panjenengan napa ngertos ingkang kula matur niku wau napa ngertos? Mulane kuwi. Gedek-gedek, Mbak. Ning ya asik kok nglingo. Lah nuk pripun, Pak? Lah iya, asik ngrungokke Mbak Elisa muni ngono kuwi omongane iki. Ning Lah, kok malah bukane asik? ora nyepelekke enggak, Mboten. tapi memang kemampuannya seperti itu bagaimana lagi? Tapi ini usaha yang luar biasa dari Mbak Elisa. Iya. Yai Sulawesi iso tata krama basa sing sae kok. Iya. Cuman logate kemawon ingkang kagok. Nah iya. Mongko asli wong Jawa wae sok kala mangsa nganggo basa wae sok kala mangsa kapas. Nggih, sok jijik mboten enggak mau belajar basa Jawa niku mboten sae. Dilalah kula nggih belajar basa Jawa niku tiyang Jepang. Nah, itu juga belajar karawitan. Oh, ini belajar wayang. Jepang Dari ini? Jepang. Oh, Suzuki. Tebeh tuh. Itu juga kok Suzuki. Yamaha. Duh. Honda Sisan, dudu motor, beda jeneng niku Dari saking Jepang itu temene sampean, Mbak. Hokkaido. Penelitian wayang. Penelitian Ya, wayang. temen juga. Kowe malu diteliti lho reng. Iya. Oh. Itu Kula bukti badhe loh. diteliti kali. Iya no. Hokkaido niki. Hokkaido. Sing bener iki dikasih. Jepang. namanya Misaki kok Hokkaido. Oh, Misaki. Iya. Akine Yuasa apa akine? Dudu aki kuwi, duduk sing go nyetrum, duduk. Tuku nyetrum. Duduk. Oh. Misaki. Tapi sing disetrum. Ya ora ngerti coba takon. Piye, tak setrum? Seneng aku matur nuwun ya, Dik. Kowe duwe kanca tak jak omongan ora paham. Saya angel meneh. Arep tak setrum? Oke. Pumpung setrum ku 12 pol iki, Dik. Iya lho, wis padha putih ya ta. Iya, Cocok kuwi setrume, kira-kira kayane rada cocok. Iya, nek aku putih labur kok. Nek setrummu isih iso kanggo ndak? Setrumku? Iya. Ya nek dices ya iso. Oh. Cek iso. Reng gareng. Dawuh, Bapak. Ngendikane Mbak Elisa Nggih. iki mau rada kagok barang sing lumrah. Lumrah. Saiki ngene, iki panyuwun saka ibuke Mas Tri Susila. Oh, saking. Ingkang asmane panjenengane Ibu Suminem nek ora kleru. Oh, nggih. Rek wis lagunipun Podang Kuning kagem Mbak Elisa ingkang nyekar. Nah, kagem Nggih. bawa. Nggih, Lah gandeng ngendikane mau genah cetha ning kagok ora masalah, ning coba nembang. Rek. Oke. Oh, nggih.
yen bab logat bahasa ora dadi masalah. Gantos masalah. Jadi ditembangke podang kuning. Oke, katur Ibu Ipon Mas Tri nggih. Nggih. Rasa isin-isin to Mas Tri yo guyu yo guyu wae senyum-senyum ra. Ibuke Mas Tri sing asmane Bu Suminten. Kowe kok tak Suminten sinten? Pak. Ibu Suminem kok Suminem. Suminem lho, gak ganti. Ibu Suminem duwe kanca Suminten ngoten Pak. Nggih. Mangga podang kuning dibawani nggih Mbak nggih. Nggih, sendika dawuh padalah. Nggih. Nadyan wujud mung peksi Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Sugeng midhangetake Ibu Suminem. Nggih. Ora montor-montor Piyai Sulawesi ya reng ya. Bareng nembang nyatane malah ngungkuli Piyai Jawa lho Pak. Lah iya. Sae Pak, sae. Karena beliau tekun dan menghormati ora nyepelekke ora. Ya, nyatane ya iso dadi. Tekun anggenipun sinau. Nggih. Sing baku mencintai, lebih ke arah mencintai. Tresnoni. Mencintai. Mencintai budaya. Udah sing mambu, dudu sing mambu. Mencintai. Tresno, dudu sing mambu. Lah sing mambu ki apa? Lah kok kamu udah mau gini-gini? Masa enggan Nenenung golek isi podang jenar neno ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo matur nuwun dipun langgamaken Mbak. Nggih, siap adalah. Monggo lho ingkang badhe tepuk tangan kangge Mbak Elisa, monggo monggo. Matur nuwun Bapak Ibu sedoyo. Nah, ini luapan kegembiraan apresiasi kanggo Mbak Elisa. Nggih. Iki lagi Mbak Elisa. Durung Urung Jepange. Lah. Lho langsung ditulis lho Nduk ditulis. Langsung warga tepuk tangan gitu. Ya, mangga. esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranganku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi neman yen ganti liya kang nyawa kleyang tak sawang menca ing apa kekancangan tak rinding saka katawa sarwi ngoceh
matur sembah nuwun Mbak Elisa. Nggih. Luar biasa ya reng nggih Nggih. jantenan. Tah bareng nembang wah. Ketok saene malahan Pak. Lah nggih. Ora nguci wani. Leres Mas Wit Gareng. saking paringipun bawa ngantos rampung tembangipun. Nggih, wah saestu. Lancar, nek nembang lancar, nek mau ngomong angel. Nggih. Nggih. Ya ora apa-apa kok Badhe ya. napa-napa nggih Oke, bareng ngomong balik melih Pak. Nggih. Mas Gareng, Dawuh. kula tak maca nakitang sak propirane kadang-kadang sing mirsani lumantar streaming YouTube. Yo injih Bapak. Pakde Bambang Jaren saking Grobogan Purwodadi. Insyaallah dari streaming saking Pak Gofar. Sugeng dalu Mas nderek wungon menika saking Nganjuk liwat live menika Pak Joko Mandura. Pak Lili ingkang saking Kampar Pekanbaru. Menika iki marang nyuwun lagon sugeng dalu Mas Tantut. Mugi pinaringan Rahayu Wilujeng. Nyuwun lagunipun titipane anak putu karya panjenenganipun Bapak Anom Surata saking SKTS dan KSFC Karangdawa matur nuwun sanget. Mbak Cangik nyuwun sewu menika nyuwun gendhingipun lancaran titipane anak putu ngagem bawa matur nuwun saking kula Mas Sinar Tumpukan. Oh nggih. Lajeng asalamualaikum menika saking kadang kula ingkang saking Serenan matur nuwun sanget. Mas Hendri saking Solo, Pak Wanto saking Pekalongan nggih nderek bungkon Pak Diko Nogosari. Pak Pur Dinamo pokoke melu nggih Om nggih. Oh waduh. Salam kagem Mas Bontot nggih. Pak Sun Kerik saking Magetan nika juragane kulit. Waduh. Pak Ngadinu saking Pondok Ungu, Mas Pardi ingkang saking Manyaran Wonogiri. Oh iya. Mas Didi Kempleng sepurane iki Surabane gowo nggih. Wah. Pak Kali saking Karangan Mundu. Menika saking kula Cafe Eskul Suko RT Eskul Suko RT 6 RW 3. Wassalam matur nuwun Mas. Wah iya. Om Joko Pratomo yang saking Kampario ki nderek wungon. Pak Tomo saking Bojong, Pak Sastro Koripan. Oh iya. Pak Dalang nderek Bingah. Waduh, matur nuwun. Dharma Putra Kewagian Bulusan Karangdawa. Waduh. Nggih. Mas Purmadi, lah niki nek mboten klentu menika adminipun Gapero Budaya. Matur nuwun sangat saking Samarinda. Pak Riyanto, Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto, Lek Sogol saking Bayat, Pak Waris Sugiono saking Surabaya. Mas Malik Koles Pak, oh ya wis ngerti aku. Pak Nolas saking Magetan matur nuwun sangat. Mas Budi Komar Tangerang menika juragane SKTS. Waduh. Dengaren muncul ayang. Pak Lurah Jalin wilujeng dalu Mas pangapunten niki nobar sareng-sareng marga Jalin nderek bingawit pagelaran wayang dalu menika. Salam kagem Pak Lurah Ridwan nyuwun lagunipun Prau Layar salam kagem tetep semangat. Oh nggih. Matur nuwun Pak Lurah Jalin ya. Mas Gareng, Tidak dawuh Bapak. yo nyuwun pangapura mergo saking akeh panyuwun. Leres. Nggih. Ya. Kula bakule buah Pemalang nyuwun lagunipun Kitir Sumilir. Wahyu Kolosibo. Katur dumateng sedaya warga, dukuh sida dadi lan Karang Taruna Krida Manggala. Tansah guyub rukun. Duit akeh ora entek-entek. Wah ya. Saking Iman Pesona Buah, matur nuwun. Kaya ning tindhihe 100.000. Nggih. Enten sing nyuwun Lintang Asmara. Wah, versi koplo lagu menika ditujukan pada dateng muda-mudi nggih matur nuwun. Saking kula Joko Gudel. Wah iya. Mugi ndang diparingi cedhak jodone. Amin. Nah iya. Sedaya mangsane nembe sae nggih matur nuwun sanget. Ya, Mbak Elisa. Nggih. Niki Pak Dalang ngapunten wonten chat saking Bapak Tristianto. Weh, Pak Nggih. Tristianto Jalin Karangdawa. Nggih leres. Nggih. Saking dalu jeng Elisa lan Mas Dalang Tantut mampir wonten Jalan Kridowo. Nggih, Karangdawa. Karangdawa. Nggih. KR Dawa. Iya. Dadi ora kredit dawa ya. Karang dawa. Karangdawa. Nyuwun gending pepeling katur Roko Mas Rituan Kepala Desa Ringin Putih saha sedaya warga Sidodadi.
Ringin ngaten. Putih, mugi-mugi tansah guyub rukun lan maju terus Desa Ringin Putih. Amin. Saking Pak Tristianto, Jalan Karangdowo, Karangdowo. nggih. Matur nuwun menika sampun transfer 1 juta. Mengke kangge kasipun Pak Dalang kalian Among Rasa Kang 100, Pak Gareng 250, saya 250 begitu. Lho kuwi sadel. Adil. Adil mergane Among Rasa kuwi hampir 40 orang. Lah nek mung kowe 1.250 ki apa ora segede. Lah nggih, Pak. 500 niku mungkin terus nggo jajan soto ya, Pak ya. Mbah, Sip. Sing seneng soto gareng mau. ora bekas ya. Alhamdulillah iso dadi wong- seragam, iso dadi plangkon. Nah, nggih, pokoke gemi setiti. Hati-hati. Wah, dimanfaatke iso dadi rejeki. Rezeki Nggih. beres. Ugi kirim salam Bapak, ugi dipun priksani Kang Mas Tarno Tania Jaya. Nggih. Ingkang wonten Tanjung Priok, sembah Nggih. nuwun. Cih, menika wong nggih wonten request, oh ya nanti ndak tak delekke. Nih 100.000 dari Pak Mario EFC menika nyuwun lali janjine. Kanggo Pak Dalang. Wis manut Mboten nggih Pak sapa Dalang nek wis dibagi wis kabeh. wis Ya, sugih Pak kok piyayine Gareng. wis sugih. Nek aku sing nomor dudu aku. Kanca-kanca kabeh. Kowe ning kene sing ngiringi sapa? Pak Lah, Sing ngiringi sapa? Gapero, Pak. Lah nek nganti dhewe gelem ngepek duit 100 digapake sak. Digapake. Lho, remuk kowe. Remo kelapane. Nggih, nggih, Pak. Remuk. Nggih, nggih. Kula Nek atos kuwi. kula tambahi Pak timbang kula remuk, Pak. Lah iya. Panyuwunipun saking Pak Tris rumiyin nggih, Pak Tris Nggih, Yanto nggih. siap. Pepeling sareng-sareng monggo kur ning Mbak Elisa tetep jumeneng kali Mas Gareng. Nggih. Oh iya. Dados para kadang karyanipun Ki Haji Anom Surata. Oke dados monggo. Nenang. Wes pancine tansah dielingke. Wes pancine monggo nindakake. Macan waspada wayahe sembahyang. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat ati candhae agama. Limbang wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing lumayan. Luwih sempurna yen berjamaah. Salat sayang tinggal kene jamu. Lagi saja kepeng, rayong banget ditambah sholat sunahe. Sesembrono iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal, pasrah ning kuwasa. Dalu. Yen kapengin Dalu. besok munggah suwarga. Wes pancine tansah dielingke. Wes pancine padha nindakake. Akan sumangga wayahe sembahyang. Lolong. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat ati candhae agama. Limbang wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing lumayan. Luwih sempurna yen berjamaah.
Matur sembah nuwun sanget. Panyurlagon iki akeh banget gareng. Injih, Bapak. Ning mengko diaturke siji mboko siji wedine mengko ora cukup wektune ya ning wanci gara-gara ya Mas Garing ya. Leres, mbok menawi mangke nganti wanci gara-gara kok ora tutuk nggih, sesuk nanggap melih. Wah iya. Oh, nek sida dadi iki tenan apa paribasan arep nanggap wayang pendak wengi kelakon, Pak. Oh nggih Saestu, mergo guyub rukune warga masyarakat bersatu, Leres. satu pandangan, satu misi membangun sida dadi lebih sukses, lebih maju lagi. Amin. Tepuk tangan sida dadi yang hebat luar biasa. Hebat kaya ngene iurane warga lho Reng. Nggih, Pak. Iso nimbali awake dhewe, iso nimbali sampean Mbak Elisa iki iuran dari warga. 110 ae kaya ngene gayenge lho, Pak. Lah iya. Luwe lho. Coba bayangno. Lah iya. Hebat. 110 kaya ngene gayenge iki ora elok. Mulane kuwi ya. Monggo wong sing penting iki rukun kok ya Reng ya. Nggih, nggih, penting rukun. Penting rukun niku suatu organisasi. Lah iya. Eh. Niki adalah penjenenganipun Mbak Elisa ya ngasta kamera dhewe kok. Oh, menika dari Abikom ya kayaknya ada ikut ke sini kayaknya Mas Untung matur nuwun. Oh Ikut. nggih. Tadi yang live streaming kathah juga 1.300 dari Abikom di Juve ada 1.500. Oh, weh. Siapa ngendinmo ya 900 ya. Lah lumayan. nggih. Penontonnya akeh, sing enek Iya. kene 10.000 tapi sing lumantar apa YouTube live streaming iki wis ratusan ribu. Nggih. Lah iya. Jadi Matur nuwun. warga masyarakat Sidodadi iki ya sedekah kanggene warga masyarakat sanesipun. Sa-Indonesia, Leres. sa-dunia. Nah, sing mriksani lumantar YouTube nggih Pak. Leres. Nggih leres Mas, nggih. Mangga, nah, lali Lajengan janjine. mawon, nggih. Ya mangga. Hatiku suci kencang karo Langsung rap Mbak Elisa. Langsung rap. dina minggu sing kabeh kowe nganti lingser sange ana kene Ya. Janjane kowe ning agal-agalku saja nyupian hatiku suasana kowe kencang karo Ampun, Pak. Matur sembah nuwun Mbak Elisa wis Tambahan menika Oh, tambah. sesi deman. Oh. Nggih, menika. Saka Mas Tri ta iki? Dari Mas Tri. Iya, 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 iya. Ini pamundutan sesi deman. Iya iya. niku kagem panjenengan. Napa nggih kula? Artone. Saestu. Nggih. Boleh. Wong bejone jenengan. Matur nuwun nggih Pak Dalang. Oh, Berkah panjang. laris manis pokoke. Seneng aku ngene iki. Kowe nang kene sik dulu. Kowe nang kene sik dulu, nang kene sik. Piye to Pak Gareng? Mboten enten sing badhe ngekeki kula. Jal.
Rezeki. Rezeki. Wajib disyukuri. Wajib disyukuri. Tok, ah? Lah. Karo kanca ya dadak ngopo lho Tri senengane. Iya. Loh. Oh trimbilen kowe. Dikei malah kayak gitu. Trimbilen kowe. Ya, apa iki? Iya. 1001 Mbak sapa? Niki mau ngenten panjenengan 1001. Oh, Saking muda-mudi Krida Manggala 100.000. Nggih mengki bar niki bar sedeman niki. Pak, Keng Mas Tri 1001. Oh iya. Kok ngene ya? Ya Lah, beda piye to lah, ikhlas kowe ta nene meneke enggak? aku ya. Otomatis tak tampa to, Reng. Nggih. Sinten melih? Sesideman sik wae. Sesideman lajeng make 1001 nggih, Bapak. Nggih. Sedeman digalap cara seragenan mawon ya. Lajengan mawon nggih Mas Tri nggih. Nggih. Lajeng. Lajengan. Lajengan. Langsungan. Nggih, langsungan. Nah, lajeng mawon nggih. Lajengan. Ya. Lajeng ora lajengan. Oh iya. Yo Mas. Mas Tri lajengan ya. Mas Tri lajengan.
aku isih mampu ngadeni monggo kowe bocah gunung saden bocah gunung jiwane kehormatan urip ana Ampun Mas. Mas. Lo tambah meleh brol niki jan. Mas, Isih nek to iki. nggih saking panitia. Panitia nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Disuwun iki. Nek ora iso maca gorene. Oh nggih, Pak. Sak duwite. Nggih. Kecet Lolos terus ya. iki angger lewat Panitia nyuwun lagu Gubuk Asmara disuwuni gunganipun kalian Mbak Lisa, Mas Tri Susilo kalian Bapak Paimin, Pak Dibyo Rarjo, menika Pak RW, nggih mengke diaturke diselingi sik kok lancar ya. 1001. Wes iki duwite ben nang kene Nggih, napa kowe nggih, Pak, nggih. Nggih, mau ngecek keuangan kok, Pak. Oke, Mbak Elisa Urcarus Cus. Nggih. Sing Iki, bener niku sinten to Mbak? Kula niku nganti Ya. bingung Elisa. nggih niku leres Elisa Urcarus Alaso. Urcarus Oh, Alaso. apa marga itu Mbak? Enggak marga juga itu bahasa Latin. Nah, yang artinya? Artinya Elisa iku artinya strong, Ya, kuat. Kuat. Ya. Orcarus ki glowing. Kuat, glowing. Ya. Pokoknya kuat terus glowing kuwi Heeh. nglengo ngono kaya glowing ya. Ya. Nglengo. Terus? Kuat glowing. Alaso. Alaso, A itu tidak. A itu tidak. Lasso kui kamu punya tapi aku enggak duwe. Kira-kira apa? Lasso. Lasso itu tidak Heeh. tidak tahu. Apa sing kowe duwe tapi aku ra duwe? Ya kuwi. Malah cepet penontonnya. Itu tadi Oscarus. Iya, Charles Alaso. Kalau kamu artinya apa? Misaki, apa artinya ya? Mixagrip itu apa artinya? Misaki. Oh, Misagrip indase ya. Bengkanya berbengkai. Apa? Berbengkai. Berbunga. Oh iya. Jadi harum mewangi gitu. Terus nanti mengundang banyak tawon pengen ngentup gitu ya. Oh iya iya. Itu Oh, Kumbang. iya, iya. kumbang ya itu berbunga Pak. Sakura ya, sakura. Ya. Sakura apa sakukurata? Sakura ya, bunga sakura ya. Ya. Anu lho Pak, nek ngajak apa omongan kali niku kan kita tuh nguwongke supaya Iya. dia di Indonesia tidak merasa sendiri dan kita ini adalah sebagai saudaranya. Wah, ya meletik men ya pikiranmu. Bengkel las kok Pak, ora mletik piye. Monggo diaturke Gubuk Asmara. Mas, Oke. ragenan Mas ya, oke.
Nggih, tak kentunke kagem admine Gapiro Budaya, Mas Pur, Mas Taufik Hidayah Sabtu Arianto tuwin Bapak Terno Tania Jaya. Wah, ayo mangga teruske, mangga Mbak. Catatan sajroning kaya krawitan kok plupoh. Plupoh seragen. Nggih, pahit dilaras. Mangga. catatan sajroning tekan lumut saya marahake aku kowe dadi kena mergo ning kasara. Oke, terima kasih Mbak Nggih, matur sembah Elisa nuwun. tuwin Mas Gareng nuruti Ayo. Waktu kita tamasya Berkeliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil dan becak, mereka tak berguna. Becak, cuma bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asing, tekanan dan sendiri. Lihat desaku lari, mereka tak berhenti. Desa, jangan hati-hati. matur nuwun Gendo Mufidah Sofiana. Nggih, sami-sami, Pak. Panyuwunipun warga Krida Manggala utaminipun adik kula Dik Tri Susila nesake nggih menika ninggal katresnan. Nggih. Panjenengan sing nembang sak langgam mawon mengke terus dibablasi teng versi Tulungagungan Samboyawan nggih Mbak nggih. Nggih. Ora usah dibawani. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Siap. Mergo aku ngerti nek suaramu ki mau wis 17 dina iki kowe ora melu aku tok, ora melu sapa-sapa weh luar biasa. Oh iya. Miyo ngundang dijolke ya, Nduk. Miyo statruk muni. Kalau nek pengen arep sepeda motor sing apik kae matur Mas Agus Deto kae. Oh. Ora njaluk sing model piye eneng. Mboten matur Mas Duwi to. Iki bapakne eneng lho. Engko aja mbok anu lho, aja mbok prank lho. Ning nganti jan tenan.
Lha ku nututi nang endi? Oh iya ora aja mbok prank bapakne mau jane niku pripun widane karepe pripun. Lah pripun to Pak De? Seneng tenan kali anak lonten. Seneng. Aduh alhamdulillah Mas. Kula ewangi tekan kene ngajeng nekoke niku ngono. Wah iya kijang apa? Langgame Mas monggo saking Ngorjen Ruyin ya monggo dados. Ya.
HP-an ngeslot. Oh alah lel. Lagi mulas payung ngono ngeslot. Wah iya, Mas Gareng ralala jumeneng saking palangganipun diiringi kersane Mas Tri Susilo ki kersane Mas Gareng jumenengi nganggo serampat Tulungagung. Wah iya. Nah, monggo. Mangke serampate Mas Hari rada sesek disambung Mas sapa? Mas Guru. Mas Guru, matur nuwun Mas Guru. Mangga, wah. Mangga, tang tutu ta. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Bapak. Ora tau leren tak kabarke sampeyan. Nggih, awit pangestu Bapak. Wah iya. Sasi ruwah utawi wulan ruwah. Nggih. Urip kula wonten Turki, Pak. Turki niku napa? Turut kijing. Ruwahan ten Klaten nih, Pak. Lah nggih, nggih. Meh luar biasa Klaten niku pancen nek ruwah ngeten iki nggih menjanjikan, Mas. Leres-leres. Ora ketang berkah barokah. Ora kudu akeh, ning sing penting berkahe. Berkahipun. Nggih. Mergo sing digoleki ora nggo nominal lokae ning berkah lan barokahe. Nggih. Setitik waton berkah. Laras. Setitik iso cukup ning nek akeh urung karuan nyukupi. Laras, Mas. Wah, Nggih, luar biasa warga Sidodadi. Sampeyan mrene wis ping pindho niki. Leres. Ping pindho niki nek dhisik mboten Mbak Elisa tapi panjenenganipun Mbak Niken Salindri. Riyen kula kalih Dik Niken. Nggih, sakniki kalih Mbak. Sakniki kalih genduk Elisa. Kanca-kanca warga Krida Manggala utamane warga kene iki ya nuwun sewu kudune iki pamane dhisik sampe karo Mbak Niken wis. Sampun. Saiki kudune Mbak Elisa karo sapa ngono ora karo kowe meneh. Kudune lho kuwi. Ning ya kadang mbok menawa nek mesake ngene. Nggih, leres niku Pak. Asline nggih siji mesake, ping pindhone wong penyedulur kok Pak. Wong ngoten. Nggih, wong kula nggih duwe petungan piyambak kalih Tri Karang Taruna niku. Kalih Mas Tri Susilo niku. Nggih. Oh. Mriko ya ndek utang kula nek aku ora teko ya bahaya no Pak mriko. Wong jenenge seduluran nek pun raket niku entene wong remen kalih remen. Nggih, nggih. Kalih Mas Tri. Nyatane riyen teng mriki kalih genduk Niken, sakniki kalih genduk Elisa ning tetep kula sowan malih mriki. Lah nggih. Aja diganti liyane, Pak.
Nadyanto sore mawudan grejeh nganti tekane jam 09.00 bengi tapi sakniki wis tingkas pamirsa ya luar biasa Mas. Iku mergo gareng, Pak. Sombong le. Wong prinsip hidup kula niku umuk di depan, miskin di belakang kok, Pak. Yo ngepasi. Ngepasi. Tegese dikeparengke hajatane warga masyarakat sida dadi. Nggih. Nyatane pas warga masyarakat sami kumpul diparingi tingkas mboten Leres. jawah. Nggih. Sekeca nggenipun sami ngempal silaturahim dalu niki, Pak. Nggih. Dongane kangge warga masyarakat sida dadi sehat, lahir batin, panjang umur, kathah rejeki, pinaringan slamet donya lan akhirat. Allahumma amin, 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 amin. Matur nuwun ugi Nggih. dumateng bapak-bapak keamanan saking Polsek Karangdawa, tuwin bapak-bapak ingkang ngasta Koramil Karangdawa, Mas. Kepareng lenggah. Lenggah. Matur sembah nuwun Bapak Polsek beserta jajaran, Bapak Koramil ugi beserta jajarannya. Menika kala waos sonten beliau Bapak Camat sampun dawuh kaliyan kula Mas Tantut aku ora iso rawuh ning kono mergane wonten keperluan dateng Jawa Barat. Leres. Nggih. Pancen kathah sanget kesibukanipun. Leres nggih. Ingkang baken salam taklimipun Pak Camat kangge warga masyarakat sida dadi. Nggih, menika kala kapure nyampaiken ngeten menika kala wau, Mas. Injih. Wah, saya meriah, saya gayeng, Nggih. saya kathah sing mriksani, Pak. Nggih. Jadi peningkatan beda karo tahun wingi. Nggih. Jadi saya sae undak-undakane saya sae. Nggih. Semakin hari harus semakin baik. Nggih, Mas. ngeten iki. Nggih, syukur ngaten niku, Mas. Krida manunggal Ridho Manggala. Manggala nggih. Nggih, kompak solid dan Kompak solid eksis bersatu. dan bersatu. Oh iya. Ketuanipun Mas Tri Trisusila. Susilo. Wah, Tri iki mau, Tri niku telu, Susila niku. Susilo kuwi kasusilan. Nah iya. Dadi duweni telung kasusilan. Siji, Ewuh pekewuh, loro, tresna welas asih, telu. seneng ngenyang. Seneng ngenyangi gawean. Oh ngaten. Nggih. Yang ngono kuwi lho Reng. Wah, jan tenan kok. Garing cerdas iki ya ngene iki cedel. Malah mboten. Pingponge iku ngono lho. Pimpong. Nggih. King Baku kula sampun saged sowan kaping kalih. Nika matur nuwun sanget kangge warga masyarakat mriki, Pak. Ora ujar kaul, Reng. Dawuh. Nek warga sida dadi iki lewayangan aku ora mung pisan iki. Nggih. Tegese lewayangan aku ping 50 tak gratis siji. 50 gratis siji. Ya. Mongko pendak tahun nggih. Pendak tahun. 50 gratis siji, nek 50 pendak tahun ki berarti 50 tahun. Heeh. Umurku ki wis 50 lah iki. 100 tahun ki pojok payung gareng Mas. Ya ampun. Iki aku jek urip wis bejo lho Pak niku Pak. Wis Ya mung anu mung Gojek, Mas. Nggih. Sing baku niku tegese ayo padha tresna lan tresnani. Laras. Warga masyarakat tresnani Mas Tantut sak rombongan, Pak Tantut ya tresna kalih warga masyarakat. Laras, Mas. Anggenipun leladi caos hiburan menika lahir batin kangge masyarakat. Wah, jan luar biasa. Niki Mbak Elisa nggih rawuh. Sampun. Mbak Elisa. Malah pun kawit tanggal 3 wong jadwale kleru kok. Jadwale tanggal 3 pun tindak mriki Mbak Elisa. Oh, jebule tanggale kleru sing bunderi. Untung dalu niki kosong, Pak. Nggih, mula niku. Tanggung jawab adikku wedok iki wah luar biasa. Ya jumeneng Mbak Elisa, aku coba mumpung panjenengane urung kuntur. Oke. Mas Gareng. Jumeneng Mas Gareng. Neno nene neno nano neno noneno noneno nene neno neno kadung tangu. Oh. Sementing rak diiringi. Nggih, Pak. Wah, nggih saestu. Ki nek ora pengalaman nderekke Pak Tantut ngono. Pomo Seniwati iso muntir tenan ilate. Lah kok iso? Pelok slindro. Pengrawit nggih semanten ugi. Ini ora pengalaman ngono sikut iso pindah no kelek tenan ngeten. Lah nggih. Slindro pelok. Niki ngeras pantes kanggo olahraga, Mas. Tapi mergane nek jujur gelem ngakoni seniman tuh jarang sekali olahraga.
Nggih Pak, lungguh mawon. Lungguh mawon. Prei Mula- turu. Nah iya, ngunjuke putih sing luwih akeh. Ya. Nah. Ten niku lho Pak. Tenan niki wah pengrawit ngeten niki aset yang sangat hebat ngeten Nggih. niki. Umpama aku dalange tak undhake kesejahteraane ngene. Nggih. Niku nggih sae sangat. Mula sing jenenge seniman niku kudu iso nglipur marang kanca sing mirsani. Nggih, nggih. Nah, nyatane lho pamirsa sing akeh banget. Kinilakake nek Piyai Suka Dadi kene iki sida dadi. Sida dadi Pak. Lah kowe iki ngomong suka dadi. Sida dadi. Lah ngono. Ning lantarane mergo rasa suka. Oh iya. Terus dadi Pak. Nah, iki nek ora seneng ora mungkin tekan yahene kok isih to. Wungon iki ora mungkin. Niki malah sing diarani penonton sing sejati nggih ngeten niki Pak. Iya. Nganti wanci gara-gara nyatane taksih utuh toh sami mriksani. Inilah yang namanya pecinta budaya Indonesia. Sida dadi ngeten niki. Eman kaya ngene kok. Pirang tahun pisan to iki. Setahun pisan. Mbok ping pindho. Ora gate piye? Sida dadi niku pokoke dadi Pak, tetep dadi. Oh iya. Pasrahke Romastri dan teman-teman Krida Manggala niku wis iso golek dhuwit dhewe kok Karang Taruna niku. Lah nggih, nggih. Ora luput saka nggone kepareng mengkoni utawa sing momong panjenengane Bapak Paimin Dibya Raharja. Nggih. Tuane panitia. Ketua panitia. Pak RW kuwi Reng. Pak RW niku nggih. Nggih. Pak Dibya niku Pak RW nipun, ketua panitia. Terus ketua duane Mas Tri. Nggih. Ya, wis piyai-piyai hebat kabeh wonten aja nganti kleru. Nah, ringin putih. Nah, Nggih. ringin Sida putih, dadi. Sida dadi. Ringin putih. Ganti warna klaten bersinar. Karang dawa. Karang dawa. Pak wingi kok ganti warna wene. Pak, ampun galak-galakne kalih kula. Kula engke ndak pindah melu wartaya melih lho. Melu wae. Mboten. Aku ngono santai kok. Menika wonten panyuwun Grajakan Banyuwangi saking Bapak Dibya Raharja. Ugi pangapunten saking Mas Tri ngersake piyai saking Jepang mangke ugi keparenga nderek ikut ki piye maksude? Ku nek nderek tok kono ora paham. Ikut Meramaikan. Ya, ikut Karena meramaikan. Merasa berbahagia sebagai seorang seniman dari Indonesia kalau ada seniman Dari luar negeri datang ke sini untuk pengen tahu budaya yang ada di Indonesia. belajar budaya. Belajar. Oh iya. Niki apike ngene. Terus- Yang sing saka Jepang, Mbak Himoki. Sapa? Hokkaido. Sapa mau? Mbak Misaki. Wong kowe apa sapa kowe mau? Nggih niku. Engko ya diaturi lenggah mriki utawa jemeneng. Lah, bukti nek piyai kene nuwun sewu saka dadi sida dadi nuwun sewu. Panjenengan berbahagialah karena kerawan orang Jepang yang meneliti budayane awake dhewe. Lah sing neliti kok ya ning sida dadi kene. Lah lho kok sing diteliti ya sida dadi. Iki kok terus dilaporke karo wong Jepang kono Pak niki mengke. Ya. Sida dadi is the best. Oh, Terus iki pertanyaane Pak. Niki mengke nek ngetokke wong niku Pak. Bahasane pripun? Loh, beliaunya bisa bahasa Indonesia. Bisa ya, Mbak ya? Bisa. Oh, Si bisa. goblok iki malah dapurmu kuwi. Ayo ora. Sini Mbak, kesini Mbak. Ya, monggo Mbak. Jepang ki Saya ngerti. Oke. saya mohon izin. Mbak. Mbak hamba Allah. Sini. Oh, belum kenal. Betul ya. Belum kenal ya Mbak hamba Allah. Ya turi rene sik sadurunge Grajakan Banyuwangi. Oh iya. Ya. Ya, mangga. Waduh. Niki saking Mas Nisa Murlando. Ya, ya, Aku pun selalu halo Pak Dalang. Oke. Hai. Ojo anu sik kowe aja sembrono. Nek pancen ngerti artine kok aja sembrono sik. Hai. Sok tahu. Hai. Haik itu apa? Restoran Jepang. Saiki ngene, beliaunya itu bisa berbahasa Indonesia, enggak usah kamu pakai bahasa Jepang. Bahasa Indonesia mawon. Bahasa Indonesia biasa wae. Ya. Tapi saya juga tidak pakai cetha loh Pak bahasa Indonesianya. Oh, ora apa-apa. Sing penting sak mampumu beliau sudah bisa menangkap Ya, kok. pokoknya Bisa. ya dimampuan lah witiknya. Iya. Witiknya Iya.
Ayo monggo. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh iya, selamat pagi. Dekik pipine, Pak. Bojo kula ya dekik ning silite, Pak. Aduh sira. Silit silit. Sik ta. Ah, Monggo teruske sing sopan to. nggih nggih. Aku lek matur to, Pak. Engko ben dilaporke ning Jepang kono. Lah, Oh, nggih. orang Jawa itu orangnya sopan-sopan ngono lho. Iya iya iya. Kok ngrembug sing ora. Sopan Oh, ya. Ya. Boleh berkenalan? Ya, Namanya siapa? Misaki. Siapa? Misaki. Misaki. Iya, Panjangnya? panjangnya. Cuma itu saja, Itu namanya saja? cuma itu saja. Oh pendek ya? Oh ya. Misaki. Ya, Misaki. Jepangnya mana? Jepangnya mana? Jepangnya? dari Osaka. Osaka. Oh Iya. cedoke Polokarto. Polokarto, Sidan, terus. Gitu Pak. Kowe kok tak kampleng lho. Osaka. Lah wong Osaka kok cerake Polokarto iki padake Bekunang ngono piye? Osaka, kecamatannya mana? Osaka. Di sana enggak ada. Tidak ada. Enggak ada. Kota ya, kota. Iya, kota. Kotanya mana? Namanya kota Ibaraki. Ibaraki. Oh, tetangganya Shinsui itu ya. Ngene reng. Sabun. Sabun ke lak Shinsui to, Pak. Dek ngene reng. Pak, ampun duka, Pak. Ngapunten, Pak. Semenjak kapan Anda Mbak Misaki datang ke sini? Mbok jenengan piyambak mawon, Pak. Lah gunane Oh, apa gigi, nganggo gigi. bintang tamu gunane apa? Semenjak pripun, Pak? Semenjak kapan, Mbak? Semenjak kapan ada di Indonesia? Tahun kemarin ya, akhir Desember. Akhir Desember kalih dosa kalih 23. 23 Ya, 2023. 2023. 2023. Ya. Ya. Oke. Bisa nembang. Belum, interogasinya belum selesai ya. Dalam rangka apa Anda kelitah-kelitih di Indonesia? Niku lho Pak, Rono Rene niku napa jenenge? Dalam rangka apa Anda datang ke Indonesia? Lah, meneng tekolak terus Rono kan kelitah-kelitih to Pak jenenge niku. Ora klitah-klitih. Ya, ringin putih terus esuk teng mriku ngoten. Ya, pokoke ngono kuwi basane. Dalam rangka apa? Untuk meneliti wayang. Meneliti wayang. Ya. Tapi tidak untuk menjajah Indonesia lagi kan? Oke. Sudah bisa mengerti tentang wayang? Ya, Ya. ya Iya. sedikit. Sudah bisa mengerti tentang gameland? Gamelan. Gamelan. Ora game online. Yaitu slot, gamelan. Ya. Sudah bisa nutuk tuh apa Pak? Nabuh. Nah, bahasa Indonesia nih kok. Memukul dasmu. Pak emosi. Nang bel wartoyo sik nampa ora. Pak emosi. Sudah bisa nutuk? Itu loh Bermain ya, gamelan. memainkan. Ya, Apa yang bisa? Apa yang sudah bisa dimainkan selama kamu di Indonesia? paling senang gender. Apa? Gender. Gender? Iya, gender apa? Gender pecel apa gender apa? Wih gendar ya, Oke, gendar ya Pak ya kayak. Kalo gendar apa? Gendernya apa? Nah, jeneman berkambang apa gitu. Ya, minta ular kambang. Ular kambang. Oh, iya. Lho, iso basa Jawa no. Ya, saya Ular kambang iso Jawa. jaluk itu long diaturin gender. Waduh, kok ya pas gitu. Malu aku. Rezeki. Ibaratnya golek obat perangsang. Seneng aku. Dipersilahkan ke sana ya. Ya, Tapi mohon maaf, karena itu yang punya gender harus tetap di situ, nanti duduknya di pangku. Enggak, Ya. Enggak, biar Pak, di mbok nenek kanca seneng ki mbok yo sing ikhlas to, Pak. Lah kowe ora ngerti watake sing gendar kok. Lah gur mangku tok matake kok. Mangku wae kok kurang ajar iki kok. Gur mangku tok lho, Pak. Lah. Kangen dindi.
Aku sih ngerti kok. Dipersilahkan. Saya persilakan Gender Ular Kambang yang nembang Ibu hamba negara. Putri Anjarsari. Pokoknya Ibu Putri. Waduh, kok dilompati. Tadi mas ini. Pelok apa selindro, Mbak? Malah gogrok, Pak. Pelok apa selindro? Aku tak sampluki lho. Iya, Pak. Cek kono pelok apa selindro? Pelok apa selindro? Selindro sewa. Iya. Selindro sewa. Loh, nuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu wonten Sidodadi, Yai Jepang pun saged gender. Monggo panjenengan sami belajar kerawitan, ampun nganti kalah kali Yai Jepang. Nah, ini untuk memotivasi kita ya. Lambemu. Selindronya ini. Kuwi Udah pindah ya. Pinter Mbak Misaki teman Iya, Pak. Ndagel, Pak. Terus seneni ya. Mangga, tolong Mas untuk kameranya di close up ya Mas yang dari sana. Ya Mbak Misaki. Ke arah mana, Pak? Ke arah yang gendel apa ke arah garing ya enggak perlu. Iya. Saya yang iki malah medeni. Lah iki kalau tak tanglet sih. Oh dikira gareng pong wingi minggir. Kirian. Saya tinggal enggak apa-apa ya. Iya. Baik-baik di sini ya. Iya. Oke. Arigato ya. Oh, iya. Oh, hari ini mburi kayak. Oh iya. Ya mangga. Oke. Mangga Pak. Nuwun sewu itu sindiknya itu kurang masuk itu. Ini didelepkan ya ini. Sing di Pak? Lho kuwi lho, lah itu sudah bisa itu. Ya, didelepkan. Iya. Mudeng didelepkan ra? Dong ora? Dong ya, dong. Wis kowe menengo. Nggih, tak Wis meneng, mikir diseleke. Ya aja ganggu kawigaten niki. Wow, tenan iki luar biasa iki. Iki anugerah tumrape warga Sidodadi kok. Menengo nang kono ae. Ya, Mbak. Neni Janur gunung sik gampange menengo timbangane ora pener. Menengo wae iki mergane inti iki. Menengo wis ora urung tiba 5 terus dadi 1. Monggo terus kae. ukuran pun derpi
atimu ana bening atimu piye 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 rasane wajar wamur tak pilih sing gedhe Tepuk tangan kagem. Luar biasa. Terima kasih sekali. Beliau dapat salam dari seniman dalang dari Karanggede Boyolali, Ki Suryanto Purbocarito. Cangkemmu disutenan kowe. Maksudnya, kenapa nih tuh ngomong? Kenapa nih tuh ngomong derek? Kulo ki sakit taate lho nek karo bapak ki tenan. Kon meneng tenan. Ngene lho, Reng, intine beliau ikut terima kasih. Nggih. Karena beliaunya mbake dari Jepang itu nguri-nguri budaya dari tanah Jawa. Betul Pak. Ya, Leres. Suryanto matur nuwun sangat. Pak Gede. Suryanto mriksani ugi sembah nuwun. Anu berdiri lagi. Berdiri lagi. Ya, berdiri. Ya, Mbak, gurunya siapa Mbak yang ngajari geni? Gendernya Pak Bambang Siswanto. Pak Bambang Sis, Mas Bambang Sis dari Klaten Trucuk Iya. itu. Oh iya, itu paman saya itu. Man paman sing guyang jaran. Pokoke wong sing pinter ki dulurku ngono lho pokoke. Nggih, man paman sing guyang jaran napa-napa popok beruk keli. Iya. Saya terima kasih ya Mbak ya. Ya. Salam hormat dari kami seniman-senimati dari Jawa. Saya terima kasih sekali. Ya, terima kasih. Rencana banyak. pulang ke Jepang kapan? Saya sampai September. Enggak kepengen tinggal di Indonesia nikah sama orang Jawa. Jangan. Kenapa? Karena kalau nikah sama orang Indonesia, kalau orangnya itu seperti Gareng itu percuma. Loh, ini orang Jawa itu penggemarnya Jepang loh Pak. Aku videonya ndokah loh Pak. Video Jepang zaman Hiroshima Nagasaki. Ya ngerti Nah, aku iya. ngerti. Maksudnya ngerti. Ngerti lagi. Marah. Enggak. Terima kasih sekali, makasih. Selain menggender, mendalang bisa? Ya, sedikit. Bisa ya? Ya. Hebat. Jangan pulang ya, di sini aja. Kalau ndalang apa? No suluk Pak. Suluk bisa. Suluk Coba. ojo-ojo bisa. Ojo-ojo apa? Suluk ya? Ododo apa? Ododo nem aja. 6. Ya. Jogja apa Solo? Jogja apa Solo? Solo. Oh, Apa Solo. cukup ganti warna kono? Iku tak jigal lho wingo. Lah nek ora tekan Jogja Solo lah ya teko ngendi? COD lho Pak, COD. Ambil tengah-tengah lho Pak. 6 ya Mbak, bener 6 ya? Ya, dodo 6. Cangkep ya? Ya. Ya. Toto pando tatakate soyo Indriakso soro maru to Paono margo no Juga Koya, terima kasih sekali. Oh alah. Gusti. Luar biasa Reng. Apa lah kewirangan ngatasi kuwi bendina nonton wayang kuwi ndageli wayang kuwi ora iso suluk. Wis suluk ra iso lah, suluk sik. Kuwi iso, kuwi dhewe. Kula suluk kleru angop kok Pak. Wis ora. Terima kasih Luar Mbak. biasa, hebat sekali. Ini penting lagi Pak, penting. Pertanyaan saya ini penting. Ya, tenan lho kuwi aja mlelek. Mboten. iya. Nek masalah film mboten. Tak bagi wartoyo lek. Iya tenan. Tujuan Anda memperhatikan budaya khususnya wayang buat apa? untuk Mau ditiru ya? untuk disertasi. Oh itu tadi Ya. ya, untuk irigasi itu toh ya. Apa tadi? Di apa? Disertasi. Oh disentri. Minum biomoringa ya. Pak, nyuwun urip Pak, kula nyuwun urip tenan Pak. Nyuwun urip Pak kula Pak. Terima kasih. Oke, terima kasih ya. Ya. Terima kasih. Iya. Oke. Hai. Oke, putih yang Ngopo? Bayangi sing ora-ora kowe. mboten ya kena arep tukar tambah nontek pira ya, Pak. Bojomu kaya tong ngono ya ngono. Wah, malah sakniki tambah mekrok, Pak. Mlebu omahe ganti dempel kok. Mbak Mufida Sofiana. Oke.
Ngombe sik. Sumangga Mbakmu Vida. Mbak Penontone nganti-anti. Mbakmu Vida tidak mriki Mbakmu Vida Binara mriki. wis sehat to, Nduk? Sampun. Sehat tenan? Saestu sehat Ayo, insyaallah. nek ngepit ki ya sing hati-hati bareng kecelakaan dawah, Pak. Lah sing nulungi sopirku kok. Lah nggih, wong kedep kok 10 menit. Ayo. Der. Ayo. Terus kowe ora ngerti kabare larane nggo napa ora pengen tekan. Mumpun wong malah pun digambar kirimne kula kok. Napa ngertos jenengan? Wis aja rembug nduk Iki wong sing nuntun ya aku kok iki lali jaki. Banyuwangen. Nah, Niki niku. panyuwunipun Bapak Ketua Panitia dan Pak Wakilipun Ketua 2. Oh iya. Nggih. Nah, Menika langsung Gerajakan Banyuwangi langsung wae, Nduk. Nggih, nggih. Sebab ora napa ki jame wis jam Nggih. 2. siap. Wedi kok ndak ora rampung lakone. Loh, nek Lampung ki rampung. Ning carane nata wektu ki mau Kami lho, engko ndak kesusul adzan subuh ngoten lho. Ya. Adzan subuh kok lakone urung rampung, ku kanca pengrawit kondur, Pak Tantut sesuk rene dhewe nyeritake rampunge lakon ngono lah ya. Nggih. Oke, ya mergane iki nambani gelo panjenenganipun Mas Tri. Nyuwun Banyuwangen ngono lho Mas. Pokoke ngono aku sampeyan mudeng lah. Paham, Ya. dong. Ya mangga diaturke Mbak Mufida Banyuwangen. Ya mangga. Kerajaan Banyuwangen
Sir Sirana